senajan kaya ngopo manungsa mung bisa ngreka lan jongko Gusti kang paring idi lan pesti kita sak dremung lampahi neng pinggiring bengawan wayah sore tansaya saben-saben mung tansah kelingan wis prasetya ing janji kang suci ing lahir terus ing ati senajan kaya ngopo manungsa mung bisa ngreka lan jongko Gusti kang paring iki lan pesti kita sak drema nglampahi neng pinggiring bengawan wayah sore tansaya kelingan awang gawang esemu cahayu